Arya Seno, Antaseno, Tegar Bimo Seno. Ayo, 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 ayo. Semuanya tangannya dilambaikan di atas. Ape, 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 ape. Bocah cilik-cilik sing meneh garingan mudune. Hei. Kuwi setrepok iki. Ayo mudun, mudun. Hei. Sing keritu dicekel ae. Hei. Monggo Pak, Bapak keamanan. Yang keritu langsung ditangkap mawon. Halo, halo. Dipun sepil, disepil mawon sing kericu, langsung tangkap mawon. Perlu Anda ketahui semuanya, dari kru jarangan tidak ada yang membuat kericu. Yang membuat kericu asli dari penonton. Jangan salah paham, dari Pak keamanan pun salah paham. Monggo, dipun tangkap mawon yang membuat kericuan. Ayo, penonton sing jero kalangan metu Mas. Sing ning jero kalangan metu. Dene sing jopo, kericu jopo. Jero aman. Dilanjut mawon jero. Jopo banjur sing jopo. Ayo. Ayo. Elo, sawangan. Sing keritu jopo elo. Ini aman. Ayo. Kecil mawon sing ngono. Lampune disorot mawon. Ayo disepil. Mas sing desa-desa wis tawur iki. Halo, tawur balik. Ora usah ndelok. Wong ora bisa. Ayo, sing penting jero aman lanjut, Mas.